pupusnya nelongso apa? Mau nyanyi? Ora. Ora. Apa iki? Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes kocok ati rasaku kemasrung ono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ranggeh lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Ayo Mas Ismail, terima kasih.
Ibu